POV wong Jawa mangan sushi. Nah, iki rumput, sayur, ya, sego. Iki carane ngene lur. POV wong Osing mangan. Enggak tahu. Mangan iki dibeli-belino dhisik. Kesen ya. Bukannya panggil. Oh iya, iya. Sayure. Masa Jepang kemana? Apa ya? POV wong Osing mangan sushi. Digutek-gutek. Apa? Mantap. Ora. Jamur. Iki namane jamur. Wah, ini sih misalnya. Bukan. Hah? Berdua jadi. Lemon. Iya. Aduh, pecitan. Habis makan sushi. Mantap. Sebut kan, Bos? Enak iki. Waduh. Lemon.